Bupati Cirebon Imron mengungkapkan kedekatan emosionale bari Lembaga Dakwah Islam Indonesia atau LDII. Ditemui pas pragat ngebuka muzakaroh, ning Masjid Babur Rohmah Wal Magfiroh, Kelurahan Tukmudal, Kecamatan Sumber, Sabtu Bengi. Imron ngaku deweke wis ngenal suwe LDII, sengit deweke ngejabat jadi Kepala Kemenag ning Bandung. Deweke cerita wis ngenal akrab pengurus LDII, lan menurute LDII merupakan organisasi sing baik pisan. Bari pembinaan umat sing luar biasa pisan, terlebih beli pernah jaluk bantuan lan sumbangan mang pemerintah. Imron kenal LDII wis luwih sing 10 tahun, lan menurute LDII aktif pisan ning ngejaga keamanan lan keutuhan NKRI. Sementara Ketua DPD LDII Kabupaten Cirebon ngejelasakan, LDII dudu organisasi sing eksklusif. Sekian paradigma jamaah LDII yaiku bersosialisasi bari kabeh pihak, baik pemerintah, alim ulama, lan masyarakat. Eri Erlangga, RCTV, Cirebon.